pikir-pikir sok saya kepikir. Nanging lamun dirasa-rasa sok saya terasa. Dina diganti dina wulan diganti bulan. Sabening kakang ulang diganti di tahun. Anak wis mulai mungkat dewasa, wis kepengen umum kaya batur saja. Pengen jadi pengantin sunat, maka pengen tanggapakannya buruk bintang panorama. Nanging eling dening puji syukur kelawan Gusti Kang Maha Suci. Ning dina kieu dirina aku bisa nglaksanakan tugas kang dadi wong tua. Sung harapane mama kelawan mimi mugia mengko bakal gede dari wong kang pinter, jadi wong kang soleh, jadi wong kang berguna kanggo nusa bangsa kelawan agama, jadi wong kang bakti dening Gusti Kang Maha Suci. Ya Allah, mugia dongane kula dijabah Gusti. Ayo wong wadon mendiki dia ledang-ledang bae.